katingal waduh Kanjeng Rama sayekti kula menika tiyang sekawan putra paduka Kanjeng Rama Begawan Palasara. Lho aku dhisik aku gak rumangsa aku kok gak rumangsa duweni anak kang cacahe 4 bareng kaya ngene kapan nek gawe lho kapan kok iso ngono-ngono wong 4 iki kok ngono-ngono mungkin riyen malah mungkin riyen Dara kula Palasara niki putra sampeyan iki papat iki. Aja kok ngoten niku njenengan Kakang Semar. Kapan oleh kucareng kapan oleh gawe lah kok moro-moro ana satriya papat kang tumungkul marang lakuku. Niki kedadiane wis saking prau sing pecah wau. Dene menika candhi prau kang sigar dadi loro niki dadi satriya sak kembaran niki kali niki. Lah niku ki saking prau napa candhi prau sing pecah niku. Ngono Kakang Semar. Nggih. Mila menika kula nyuwun tetenger nyuwun asma. Mila wonten aran asma Kinarya Japa Kanjeng Rama Yata. Nek pancen jeneng sira kedadian saka candhi prau kang pecah mau tak aku kaya dening putraku bakal tak paringi tetenger ya Raden Kincaka lan rupa Kinca Cakran Seni. Kula nyuwun denger Kanjeng Rama iki anakku tak Kakang Semar. Nggih niku ki anak sampean kedadian saking mempalane si Dewi Durgandini nalika sampean ngarasaken penyakite nggih dados satriya niku sing werna ungu niku. Yo nek pancen jeneng sira nyuwun jeneng bakal tak paringi tetenger Raden Rajamala Cak. Kanjeng Rama ulung niku ki putra paduka Kanjeng Rama Bambang Palasara. Sing mburi niku ki putra sampeyan Gus Satria Gagah menika kedadian saking melah utawi dayung ing prau. Sampeyan sukani asma sinten ya tak jenenge Raden Wayuta Tunggul Ulung Cakran Seni. Sekali nikah anakku langsung ping gembrang ya. Kula ingkang ngarsa sowan wonten ngarsa sakiku. Awe wedak obi bulane Jawa yo kanca ingkang mlayu kapiyandheng wiwit leweran nyengen kemis krenggosan iki lha kok kaya warangka Prajanegara Wirata Kakang Patih reksa bangsa nggih pangapunten kula kok ningali ten mriki wonten rame-rame sedyaning kayun kula menika ngupadi jago Kinarya Sarana ngilangi kliliping negari Wirata kang kagebak tiyang sabran bumi lumayan kang badhe anjarah rakyat kamardikanipun negari Wirata. Lah papan kebenaran sing pancen kaya mengkono apa gunane arek papat iki nek tak jejer. Yen sliramu pancen duweni labuh bekti marang wong tuwa, maragake enggal tancut tali wanda mung kasih karya ilang ana balak keliliping
Negara Wirata sakuwah. Aku nika dawuh. Ayo aku bareng aku muju Wirata. Wah, apa beneran sewu atur Mbakku. Oh, Dewi Ayu murkan diri. Ayo aku bareng. Wanda tandanging putra sekawan pun Raden Kincaka lan Rupakinca kelawan Raden Rajamala lan uga Tunggul Wayuta mbalekaken wong sabrang bumi lumayu kang badhe ngersakaken Dewi Durgandini balik menyang negarane Jagadwira. Ayo di Dewi Durgandini. Ambil bola sing wis kasil mateni utawa ngundurna wadyabala sabrang diwene ganjaran dening Prabu Mandrabau sing satra loro kembar mau Kincaka dikeki ganjaran tanah sawu jajar Rupakinca dikeki tanah reca maneh lho lan iki mau Tunggul Wulung iku mau diwenehi papan panggonan ana nggone dalem Gandapura jero banyu nak jero banyu Solo Lah sing iku mau sing Rajamala iku rajane Mala iku. Ana nggone Kadipaten Cintaka Lawung Jagadwira. Oh, dadi iki mau dikeki papan panggonan dewi-dewi karo Ndara Prabu Mandrabau. Heeh, Nak. Banjur sakwise kabeh mau den tepakno daramu Palasara pinanggih kelawan Dewi Ambarwati Durgandini, daramu Durgandana palakrama karo Dewi Bibi Aji. Lah, kula banjur ya iki si Patih reksa bangsa uga lengser kebrabon di genteni karo putrane ingkang aran Raden Lirbita ya jejuluk Rekyana Patih Lirbita Jagadwira.
Lah sing dadi set iku mopo? Sing dadi set. Nah, kok dhisik Raden Setama iki kok diangkat dadi anake Raden Durgandana. Lah iki mau pati lengser keprabon. Lah ratune Prabu Mandrabawu ya lengser keprabon prei dadi ratu diterusno anake Raden Durgandana anak lanang dadi ratu. Oh ngono maaf. Dudu ganti jeneng Raden Durgandana ning diparingi tetenger Prabu Matswapati jumeneng Nalendra ing negara Wirata jagat seni. Oh, dadi Prabu Matswapati ku Raden Durgandana ya mbok kenteni bapake. Banjur Raden Setama ya Raden Seta dianggo anak karo Prabu Matswapati. Oh iya kok sarehne Begawan Palasara wis kagungan putra, banjur bakal terusno laku pertapa lan lakoni wadat ora bakal carem karo wanita saklawase. Ah iya kok. Dalamu Palasara iki wonge senengane laku mertapa. Nah mula dheweke ora manggon ing kraton malah kepara nyuwun pamit menyang Prabu Matswapati balik menyang pertapan Rantawu karo gendhong boyong putrane Raden Cilik Ambiyasa. Saperlu digula mentah ing besok Raden Ambiyasa iki didama-dama digadang-gadang dadiya brahmana kang landhep panggrahitane lantik pamikire tunggu ngono ya maha ana. Oh iki mau kandha lakon laire Ndara Ambiyasa. Meneh nek ana ketemu maneh lakon bajute kok. Oh oke mo. Iya Cuk. Kata salah lubuhe nyuwun pangapunten samudra pangesami nak. Muga-muga kesantosan lan keraharjananing Ndara Ambiyasa, Ndara Palasara sumrambah marang para kadang ingkang wonten kali Betaben Candhi anggoning ngawontenaken adicara ruwat desa. Muga-muga tansah pinebina saka sakabehing barat sengkala kali seger warasit lan pinaringan rejeki melimpah ruah saambrah-ambrah tur nggih barok. Barokah Mas. Amin. Jalan durek gerak cepat durek. Tetap-tetap durek. Kata salah lupute nyuwun samudra pangeknun buming samudra pangeksami. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap lan slamet to sing nonton tanggapan ing sinasiratal mustaqim akhir kalam wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.